Makaten saking kawula kirang langkung nyuwun pangapunten ingkang sakathah-kathahipun. Akhiratul muwafiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagoda lengkap Bapak Porepun satu hudar kinarmatan Titi wancinipun Madya Latri Pramila kula sakonco saking Jamiah Sholawat Rebana Al-Mahira saking Desa Mandikan dadi nyuwun pamit.
ibu kang hormati wekdal sampun madya pramila kula cak kanca saking Jamiah Sholawat Nabi Sholawat Kebanan Wahya saking Desa Mantingan pilih anggenipun paring lagu dumateng panjenengan sami kirang ngadomi dumateng panjenengan kula minangka talang atur nuwun ngapunten ingkang sak kata-katanipun lan ugi kula sak kanca matur nuwun sanget dumateng masyarakat warga Duku Pojok sak kukubanipun anggenipun paring pahormatan arupi jajaran papan pinaran dalam unjukan mugi-mugi sedaya kala wau kesaenipun panjenengan sami dipun badhe Gusti ingkang hamur baik dumadi ingkang langkung kathah mugi ingkang langkung sae amin Allahumma amin. Lan kula sak kanca nyuwun ngapunten ingkang sak kata-kataipun bilih wonten atur ingkang kirang nyadoki dumateng panjenengan sami. Lan ugi wonten tumindak sak pecah pangandika sak kalimah ingkang kirang nyadoki dumateng panjenengan sami. Kula minangka talang atur nyuwun agunging samudra pangersami. Saking kula pribadi mbok bidhaken kula matur awak dalan kula nyuwun ngapunten ingkang sak kata-kataipun ing busana jaya-jaya wijayanti rahayu ingkang sami pinanggih widodari